Masih spesial keluarga Ya. Cepu. Tadi yang punya selendang biru dari Pondok Cabe ya, nanti habis ini diputer.
Wis rampung. Masalah, matur sembah nuwun lho. Atene ya Allah. Woi. Yana Sugeng Dahar Pak Yana ayo lewat area Indomie, kopi, susu, kopi, teh manis. Pernah sing nyangkut tuh. Sesi Diman itu Pak Kasum juga seneng loh lagunya. Kalau aku main ke sana kan Mas Diman. Oh namanya Uwes. Ojo tidak rono, ojo mesane. Aku suwe gak dolan rono ya. Gue ngeragong luru. Bos, aku lewat. Iya, ora mampir kowe. Oh iya. Aku. Endek. Monggo, yuk. Ya, nungguin ya. Urip ana kejadian tapi
nyanyi gur binggurne ngene iki kepiye? Ora disugeti ora dikapak. Dinikmati lagu. Jare wong cepu. Iya. Mangko iki. Cepune ngendi ya? Mengkone apa? Lah mengko-mengko nganti bubar ya ora kendang-endang. Yo. Dek Rini masih 1-2 lagu lagi harus break sebentar ke asar ya. Okay. Ayo monggo. Lanjut. Urip ono. Jalan. Selamat jalan Bapak Kasun beserta keluarga. Semoga selamat sampai di tujuan dan terima kasih atas kehadiran dan doa restu kepada keluarga besar Bapak Harno. Waroh wate ngati tetu supo ayu Ya iya apa ora terjadi sawangan iki awakku sing apa
Dedeku cuma Oh, pancen itu membalap jatuh Pareku soto berikan nada Matur sembah nuwun Bapak. Penari. Betul. Kita Ayo Rini, Ini baking vokal. Kalau kita baking soda. aku duweran apa mau? Ditayuke Mas. J. Monggo. Ayo beb rame-rame beb asar. Monggo Pak Yono. Ayo penyanyi midun Monggo. kabeh. Regina. Cepu punya gaya selera apa sahabatnya? Ayo cepu. Go. Ayo mas, kicing miring. Ayo mas, kicing miring. Oh, ya. Ngomong apa setiane kelakon. Ayo mas, kicing miring.
keluarga. Yuk cepu. Monggo keluarga, Ngadeg. keluarga cepu monggo. Monggo yang punya cepu, monggo. Iya, boy gini kudu wong cepu iki ora seru. Ngadeg. Ayo bangun. Monggo. Yo. Lapung tresno. Marang Raden. Yo. Suri oneng datang kramito kang rene po kadange pribadi wirat moyo putraniro ronggo lawe adipati Tuban lho iki Tuban sing ndrone katur Pak katurun hei iya Ibune ya Allah. Sehat, Bun. Lama enggak ngejob Bu loh. Rini. Burini Video 1 gimana Bu Rini? Aman. Sementara saya silaturahmi dulu lah. Oke. Orang lama nggak ketemu bosnya kok. Sama Bu bos. Udah lama nggak ketemu, udah lama nggak di job loh. tintek siapa piye Sehat Bu. Alhamdulillah. Gimana Bintaro kabarnya? alhamdulillah Baik ya, adem ayam ya. Belum Bukas ada info. ronde. Belum ada info lagi. Gue sih tahu nyanyi iki penyanyi apa penjahat loh jadi. Penjahit dia. Penjahit Penjahit pokoknya. kok penjahit. Saya nungguin infonya pokoknya. Terus sih katresnane wirat moyo dinampi Pak Kasro, Bu Kasro. Senadyan wekas sandiro Kapten Lampus alapun nato Asih Bos Kasrun, asih. Sebaruan Bos Bunda bersama.
dipanggil nggak kira-kira? Hidung. Panggil. Cepat sekali Anda. Mas dipanggil Pak Kasrun. Dek Rini dipanggil Pak Kasrun. Dari ini panggil Pak Kasrun. Dipanggil Pak Kasrun. Panggil Pak Kasrun. Anjir. Moyo Masih di bonus. oh di bonus toh. Ora. Hah? Yalah yalah. Kene mah deket cit. Kita ngasrena tokas maran. Manise anggukaan hati. Tapi sinar wangeng netra suwe-suwe darar maning lara branti solai kataman woyo nora ana usada yen ora temu sliramu wong manis nimas manis nyoto kang kadyakas maran
Belum, Pak. Oke. Gatel. Kene gatel nenek sing ngene gatel rono-rono apa tidak penyanyi wae usak-usak kaya tangane ket mau kok ya. Ayo Dek. Aja